Isin ora nek karo penonton lho nyawer nang atas lho. Ora. Wah, ya wis. Iya. Nah, tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa, Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, Wah. sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Oh, ngono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Eh, dalang kondang kok nyawer 100 gue muni-muni wae lho. Kene isin ora nek karo penonton lho nyawer nang atas lho. Ora. Wah, Ya wis lah. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah. Sudah. Duduk. Duduk, duduk. Oke. Oh, iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis. Sesuk ora keruk wedi, keruk wedi. Heeh. Tangannya jangan terampil ya. Lah ngopo sorry. Heru-heru kon biola heru. Kok iso? Kaya tau wis tau ora nyekel aku. Oh. Karepe bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Ora ngriweke. Tenan. Marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padake wong lanang ki awan ra nyambut gawe apa piye? Amben bengi Wujud marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok eno sak jam. Masuk angin kok anggur turu kuwi masuk angin lho, masuk angin lho. Kene iso ngeroki lho, saking mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki lho kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor rak ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Kah, masa ya dipecak ngono ya Lah sakit. ya nek darah tinggi iki jempole ngisor bathuk truk ngono. Ah wong kuwi iki yen sen omongane gak ngono kuwi kok ono ngomong. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon kono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanange ngrasake wong wedok tok unek-unekke ngono ku lara-lara. Lah ora usah ngrasake nek ngono kok wis ngono ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Sritenan nang pasir. Kampung ya. Ayo Mbak Ayu, Mbak edan tenan. Nek ora cekae dagelan ngene iki suwe ora kejenek. Mboten napa-napa. Lah napa abote kula nang kene lho kok. Ah iya ya. Aduh alon-alon nak. Walah lali ora tak tulungi. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ke. Eh. Pancen sindon sing tak bajing-bajing kaya ngene iki. Tin gak menyem. Bajing moto. Ndas warna-warna. Ah iya, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Lah iya terus. Ngono Kene ki. iso. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang mantuk-mantuk e. Ayo swara kok. Ora ana wong nyuara kok. Maju mundur ki ra ono. Ya ono wae, ono wae. Hei, hei. Sesawangan Lelampahan. lelampahan Kok ketik sapa e? Chat sapa e? pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi kudu jatahmu sing disuwun Ayu kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng. 100 Lah kene disaut. pendak dina cerewet gue ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu. Nggih, matur suwun nggih bapake wae sing nyawer nggih. Weh lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Iya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, Wah. sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, Ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Matur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ngono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 200 lho. Ora. Wah, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk, duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan entuk pendapatan wis. Sesuk ora keruk wedi. Ha. Gila-gila ki pecel. Oseng-oseng ya oseng-oseng terus ya. Oseng-oseng terus ya mules. Lah Monggo iya. kae guru senengane jangan bening. Lah iya tenan. Lah jare senengane sampean ki jangan Monggo bening. muni jangan bening seneng ya aja gelentem. Monggo rong tahun kok jangan bening terus. Monggo terong wutuh sing di jangan bening. Ora. Terong siji ki lho cengkureke di jangan bening angger tak ciduk ki mlayu. Monggo angger ditas kok kewer-kewer. Kok nggih ngaten to, Bu? Nek Ora masak. ngapusi Pak Demo ki. Kayak ora wutuh genah ya tak belak ngono kok. Nglengket no kok. Ngekek. Wong kok senengane karo terong ora elok-elok. Sing seneng ki sampean apa aku. Nyambel ya terong, jangan bening terong. Ya wis apa-apa terong, liyane terong ora ana aku. Lah kuwi rek ya. Terong. Mlenger. Lah neng ya kur kuwi kon golek apa? Ayo nduk, mundak aku malah karo mbokmu gedhe dadi tenan lepat iki kok. Ampun padu to. Mboten sae dadosanipun. Nek sae ndak kaya oli. Kok kaya oli. Sae 40. Rukun lima niku Neno. sahadate Kang angka kang angka siji. Kira-kira sing apik tenan nek sing tenan. Sampeyan ngono nek aku kumat sampean tanggung jawab apa Ora, piye? aku ora getak sampean. Coba to Mbak Cangik, sinten sing wonge nggih mboten muring. Pripun? Wong jenenge nyawang penyanyi kok wiwit dhuwur nganti tekan ngisor niku lho. Mumpung cedhak Aku ki kurangane apa nyoto deloken nganti kabeh wetok. ora kurang blenger. Bendina aku diomongi nek jangan bening terus ki kembung kok ngayal. Ayo kene, kleru, kene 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 kene. Suwekon Islam sampurna. Ya, mangga pepeling yuk. Nggih, sampun Matur ngaturaken pesena. Nggih. Iki kalih nganu napa ngaturi sugeng rawuh wonten Gusti Benowo. Gusti Benowo? Nggih, wau nyuwun kuaci. Endi Gusti? Delik. Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Ya. Terus sembah nuwun nggih Mbah Waluyo Ya. budhe sugih. Sami-sami. Atos-atos. Sikile sik nok, sikile sik. Lah iya apa ndase sik kaya ula. Ora lagi mau kewan arep niba. Ora, ya wis ben to. Mbok ora tok pancai omongane bojomu ki, Mbah. Lah ngrungokke iki gatel lho wis Gatel ya dikukur. Lah nek jero ngrungokne. Tapi dasare nang kewane kok. Nggih, niki apa pepeling katur. Pepeling wis dikaturake. Nggih, sampun. Nggih. Sugeng rawuh Gusti Benowo. Nggih. Ya. Saka Surakarta. Heeh, matur sembah nuwun kemareng rawuh. Ya. Paring donga pamuji. Nggih. Monggo. Ayo gentenan anting-anting. Ya. Ayo nduk anting, anting nduk. Anting. Anting-antinge semono iku kupinge sepiro. Tulungi Pak Ne. Mbah, Ya apa nduk cahayu kene. Waduh. Lah kok muni? Mbuh. sugeng dalu Pakde. Ya, sugeng dalu. Sugeng anu uluk salam karo Mbah Waluyo. Sugeng dalu Mbah Mlayuwa. Oh ya Waluyo no. Waluyo kok mlayu wo. Waluyo parapane Rudi. Awake kuru sirahe gedhi. Iya. Sauni-unine wong ora seneng ya. Kene Cahayu wis suwe ra kepethuk ra ya isik dolem. Isik dolem isik do apik to Nduk Cahayu. Alhamdulillah sae Mbah Waluyo. Ora usah karo nyongkrok-nyongkrok ndak aneng sing Ah awe. iki pernahke kok ya. Oh, iya. Bayake iki pernahke rada kurang sak ngisore Pak. Kurang sak ngisor Nduk, bayake sing mburi. Heeh. Nek sing ngarep wis pas, monggo. Napa nek Sing ngarep kok ora tok benake. Wis pas kok. Oh. Pase kaya piye, Mbah? Ya pas tegese ki ora kemunggahan ngono lho Nduk Cahayu. Aku ki wong tuwa, putuku, biyen isih cilik saiki wis kena nggo kledrek-kledrek. Oh padake panganan. Wis kena Lah napa kula dicokoti arepe? Oh ya ora ngono kuwi aneng mbokmu gedhe ora sok senang-senang. Ora lah nek pamane aku ora ono apa arep cokot. Wah lah iya. Ya ora aku lemu aneh kok. Senengane ra. Iya, matur suwun Mbak Mbak Anting. Nembang apa Mbak Anting? Napa Pak D? Manut kowe. Banyuwangen ya kena. Banyuwangen. Ya. Napa Pak D? Lho takon meneh. Takono Pak D Waluyo, ngersake lagu napa Mbah Waluyo? Simbah Waluyo. Ya nek sing Banyuwangi ya bangsa lesung jumengglung apa. Lesung jumengglung ki kene kok. Oh ya. Lah nek gawe ning Banyuwangi ya iso wae. Lesunge diusung. Nggih. Anu mawon. Napa? Lah mbuh. Napa gerajakan napa gelang alit Pak D? Gerajakan ya apik. Apa gerajakan campur gelang alit ora apa-apa nek iso. Lah nek dicampur ki ora cocok kok. Iya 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 iya. Bawane napa? Dibawani sing kira-kira kae sing biasane muni. Apa kae? Matur nuwun ngono kae piye? Sing anu to, cendhek to Pak D. Ha sing cendhek kok. Oh, cendhek wae ndak nyocoki. Ayo tak rungokke kene Nduk Ya, Putuku suara ambil suara saka gedhe lho. Yo ngono. Ha. Wah. Dehemane kaya pawon. Wah pawira. Ono watese Wates kulon praga. Nggih. Tirokno sing kaya kaset. Ndek. Ekspresi lho Pak D. Simbah. Iya malah aku keserendum ngono. Setrum. Bojo kula mbiyen suarane ya apik, dek anyarane saya suwe gak saya apik. Biyen dek enom ya ngoten iki. Apik suarane ning. Amarga le mangan sembrono, jare apa-apa entuk dimplok gene sampean iki kok entek-entekane suaraku dadi rusak. Dasare. Dek enom yen suarane apik, saiki tuwa suarane ora pati apik. Suarane dadi piye? Waduh, mosok angel dirungokke. Ah bocah iki kalung usus kok padha karo sampean. Sampean kalung usus usus besar. Iki lahire kalung ula nek niku. Upamane aku joget kaya anting ki mau piye ya, Pak? Ora ono. Iki nylekit lho, Mbak. Lahir bayi kok kalung ula. Bojoku iki kapan to nek ngomong karo aku tau penak. Lah iya sampean GR, wah lahire kalung usus. Oh ya ora kalung usus. Lahir percut kok kalung ula kuwi wong ngrusake pekarangan ngono aneh kuwi. Nek ya mbokku girap-girap. Ora wae. Sak-sake ngomong wis sing apik aku ora kalung apa-apa ora apa-apa ning ya kok ngene iki ora usah sing-sing. Iki lho isih enom arep polah piye-piye iki penak apik luwes karang cah enom karo wong tuwa iki beda. Oh iya, kendangi Banyuwangi ya. Jos polahe sak obah-obah iki luwes. Oh. Mbok ming ginjek ngono wah marai deg-deg sar. Sego gudeg nang pasar. Ora lah polahku ki kurang piye. Kowe iki polah saeneng-enenge wis ora nyenengake. Apa nganti gedabikan wis ora. Lah ya apa-apa ki nganggo wirama ora ngomong gedabikan tok. Ora neng panggung ora neng omah nek polah ya wis ora apik ya, Mbak. Angge wong aku nek polah ya sampean muring-muring. Wis tuwa wis tak nggo polah. Wih, wih. Ngomongane iki mesti rada ora pati piye nek wong. Lho ora pati piye nyatane kok. Rasah polah wis. Lho ora ya ngono to, wong pengin polah aku ya meneng wae. Oh. Kowe umuran semene iki nek nggo polah ucul. Lho, aku iki jarian kok polah ket mau ya ora ucul kok sampean iki aneh kok. Lah kok sampean ora polah kok. Coba nek polah mrucut. Wis polah ngono ora tau. Iki wis tak tutup-tutupi lho. Klambi iki ya tak benek-benekke ora ucul. Wah, apik tenan anting pancen luar biasa. Iya, iki ya bedane cah enom karo wong tuwa iki. Wong cah enom iki kudu energik. Wong tuwa ki ya ora perlu energik saiki contone contone wae. Aja mung ngalem-ngalem wong tuwa, wong enom. Wong tuwa ki ya penting lho. Halah, wong tuwa kok penting, kok Lho penting. tenan diundang genduren kok ana bocah kok kon gendurenan wis sing tuwa. Ya gur sak genduren menange kuwi mau. Wong cah nom ki mlayu banter no, mlayu ngono mesti oh bocah sehat, cah nom. Anak aku Nek wong tuwa mlayu ngono, ana ngapa ya kok mlayu-mlayu kae. Mesti dikira ana apa-apa ya. Nggih, iku bocah mlayu. Lah saiki bocah ki ora nggo klambi, ora nggo kathok adus nang mancik nang meja. Ora kathok mbok ning malah senenge ra ilok. Lah nek pamane aku Coba kowe ora nganggo mancik nang meja ngono ora malah digoreng pakem kowe terusan. Ya beda nggih mbok sing Cangik kok cingak. Ya ya tenan kok ya. Iya, ya pancen bener kok ya. Heeh. Bedane ngoten niku iso ngempake empan nggo papan. Nah. Umur ya dimong rasa neka-neka. Umur kaya awake dhewe iki saenenge wae. Oh dadi sampean ya rumangsani nek tuwa. Lah aku wis ngrumangsane ya bayi semene iki nek entek-entek idot. Ya wis padha. Ya syukur nek wis ngrumasane tuwa, tuwa kok ora dunduhke. Lah tuane wong kok padake tuane mlinju. Jare mbiyen nek ketemu karo bojone perkara perkara melinjo. Ra. Lah sampean ki yo ngeling-eling ketemu ro ya, ro bojone perkara melinjo kok Lah ya. nggih karep kula niku nek jenenge biyen ketemune ya kaya ngono kuwi dieling-eling. Ya sejarah ora sadongengke ngisini-sini. Lho, ayo ben padha ngerti kok ya. Sejarah apa? ki kudu. Bojoku mbiyen ki bakul mlinjo tukang borongi mlinjo ki lho. Lah nggih. Lah aku duwe wit mlinjo rong wit, dua adi ae. Wis abang kabeh. Kang, tak tukune mlinjomu ya. Ya meneko dhewe ning aku ora iso menek. Mbok iya, menek. Suhin kuwi iso urung dibojo aku. Klontang gentere tiba. Tulung ulungno Kang. Ya tak ulungke aku ndengangak ngono nyo. Aku. Nyo, waduh eneng dompolan mlinjo aku ya. Terus aku rada ndrukluk kene. Nyo, ngono. Aduh. Aku nyo, aduh. Ngono kuwi kok kena dengkule anggere ngono juk-juk. Ora wae. Bayangno nek jeneng aku meneke mongko jejeg kok iso dengkul kenengan ki ngopo? Lah kenapa kae? Ayo. Kira dompolan mlinjo. Oh ya bener mulane rada empuk. Ngono kok. Oh dompolan mlinjo aku. Oh, jenenge ngerti dompolan mlinjo ele namate kaya wong rong tau namatke. Iki sing gogrok kok gogrok kok udu mlinjo. Apa iki? Godhonge kae iki. Heeh, godhonge. Nek ra anu, nek ra dadi jalaran sampean iso dadi karo bubak. Nggih, dadi niki Ayo ngono kuwi lho karepku ki ya ngeling-eling perkara ketemune biyen. Ah, iya. Nek wis tuwa ngene kudu digemateni. Lah, matane apa? Wong sampean ki tenan no. Urung tangi wis tak raup iki saking sayangku. Wis jenenge- Mongko biasane nek jenenge wong raup ki nganggo banyu bening. Sampean tak nganggo banyu gula. Men ketok manis karepku. Jenenge bojo kurang ajar. Kurang ajar piye to? Mosok bojo tangi le kerinan le tangi wis diraupi nganggo setrup. Lah tangi ya kruyuk semut. Bojo kok ora Nggo cocok. masker lho Pak nih. Sampean iki kruyuk semut. Halo arep ngomong apa? Ora kok kene dineki sirup ki terus kruyuk semut. Nggih. Antara kaya cowek dikruyuk semut. Ngono kuwi. Wong sampean ki kok aneh. Wis tuwa ing rumangsane lah nek kaya Anting, kaya iki, kaya Lisa, kaya Bu Prastiwi iki lho, ambune wangi-wangi parfum. Aku kurang wangi. Lho kok mung bangsa balsem lunga gosok. Mongko kene iki wis loro gerokan. Turu anggere tak brengkal klakepan. Wah, kebul. Kaya ngemut cem-ceman tikus. Wis tau ngrasake cem-ceman tikus po? Lah to wurung. Lek ngopo? Ya teturan. Iya. Ayo Mbak Ika. Ya, Ika. Ika. Wah. Lagi mangan ora apa-apa, mangan karo ngadeg ora malah lembut. Tulunge apa ora? Rasa. Sosial ki ora tanggung-tanggung. Kene Cahayu. Sih, lha iki Karo masaku karo Mbak Waluyo ya do templek kabeh. templek lah engko gak. Nek tepmu gendong barang mbok ayo. Aneh. Iya. Ora kuat ya tok kuat-kuatke ya Mbak. Wah, aku ki nek sing jeneng dijaluki tulung mbok ora kuat ki tak sengko, men kuat ora apa-apa. Piye sida gendong apa ora? Ngombe nduk, aja kalah karo kluwung. Kok karo kluwung? Mbah kluwung kowe cok ngombe kok apa meneh nyanyi. Wah, kene iki Nggih, arep wonten nembang apa dawuh, nduk Mbah Cahayu? Waluyo. Heeh. Nggonamu wis udan urung? Dereng. Aku ki tani malah go repot. Lah pripun? Wor kacang ya aku mburuh ki nganti ping 3. Lah kok iso ping 3? Lah wur kacang wur rampung buruhke terus ora udan to. Gandeng suwe ora udan aku buruhke tak kon jupuki neh. Walah. Dadi bar tandur ki ora udan terus diteruki meneh. Jupuke neh udan tak kon ngurke meneh. Dadi kacang sekilo ki lek ora gat tek 3 yuta kira-kira. Kuwi nggo tuku Alasane meneh wis mung 2 meter kok entek. Ayo Nduk, nembang apa kowe? Ya. Nggih. Napa niki Pak? Wonten. Ha iki ana pamundutan nek kowe iso ya ora apa-apa. Ya. Bareng matur nggih, sedaya pengrawit ati bilih kepareng badhe nyuwun gendhing lagu Banyu Langit. Wah, Saking kula Bapak Panidi, Ponidi. Kowe Banyu Langit kok aku banyu asasan, ora apa-apa wis. Dukuh RT 03 Ki aku banyu apa? Sinduharjo. Banyu Iya. aki kowe. Peceren jare. Dijoli wae, Mbak. Dijoli, dijoli banyu kambil apa banyu apa? Anu mawon. Podang kuning mawon. Nah, wis kuwi podang kuning ya sak metu banyune. Ayo, monggo. Nggih napa? Ayo. Saka ngendi? Coba cucuk ngono nak, cok. Ana ngilere. Sritenan Ngono nak, cok. Ana ngilere podang. Nganggo apa? Ana wong podang kuning ora tekne manuk podang diombeni ya ora metu banyune. Eh, radong iki. Wis iki sing ngapal manuk ki aku, ayo. Podange Mbah Walon. Ah ya ning sing sok ngopeni ki aku. Ngono aku kae udu podang kok. Kae gagak. Gagak rimang. Ora Jare gagake gering. Sik ngopeni Mbak Suhin mergo dipakani gembus karo Mbak Suhin. Hah? Gagak kok pakani gembus ayo gering. Lho ana gembuse iki sik bar le mbacem oleh goreng ngono ora apa-apa kan gagake. Oh dasare gagake kuwi sing glathak. Wong genah kaya ngono kok ya ditotol iki lho. Gembus wis rupane ora cetha. Nek gembus ki rak ya putih niku to Mbah. Lah iya nek umume bar dibacem kae ya lha kuwi kuning lha kuwi kok pinggire kuwi wis ireng. Oh, setengahe kuwi wis do. Lah wong tak tinggal njut gosong kok ya. Wong tak cokot ngono kuwi cengir cengir cengir. Ajane ya tak entekke. Gragas sak dasare. Gragas sampean akhire wareg. Ya, mangga. Nadyan wujud temong paksi Arep rupane meng manuk. Wah, dape. Ngertekke. Lah ya beda nek celana ku ora ning ndi-ndi, nek lelana ki turut ndi-ndi. Ayo terus. Diaturake sing pungkasan ya, Nak. Iya, iki dinggo penutup. Napa niku? Mbak Tatin. Oh, Mbak Tatin. Iya. Ya, Nduk, Cahayu. Heeh. Tatin. Wis di TG-TG. TG-TG ya. Ditunggu-tunggu. Oh. Ya, Mbak Tatin. Ditulungi ora, Nduk? Iya no. Oh iya, aku ki. Masa liyane tulungi aku ora? Oh, ndak darani pilih soh. Aku pilih gendong ngarep. Mutar ora. Sono sok Gendong. Kek digendong. Rasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Plentonge lho. Iya, kena istilah. Aku ndek istilah nek iso tak nggo paduro bojoku. Aku tuh ra sida digendong wis kok tak Engko sentere ndek Selat Ombo ya, Nak. Ndak konslet malah ngurep sentere. Kuwi udu senter, kuwi plentrong. Oh, plentrong. Kene Nduk Cahayu, Tatin. Mriki to Bude mboten sanesu-nesu wae. Ah engko ndek digalaki Pak Demu. Ora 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 kowe anggo nesu mencereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu beteke mesti dereng dinehi to. Eh? Jenengan. Aku ora duwe. Lah ono sing apik. Oh Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Lah mbok wis bu nek aku trimo mulih kok dumekke cempe, dumekke senter. Kaya ora kajen. Lah ya mbok Maksudnya? ora. Kaya wong lanang ki ming waluya tok. Napa nggih ngoten nggih saene Mbak Canggih? Angge lah napa wong wedok kok pasrah-pasrah dumekke kaya cempe ndelik. Iki tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup, mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Lah jenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojo kaya ngene kok ya aku ki gelem. anggere amor karo bojoku tak krukop kok raiku. Lah iki wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki angger tak kudang weruh aku ki do mecicil kok kowe. Lah ya mulane kok Bude bilem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Oh kuwi aneh-aneh. Oh senengane kok cara. Ngapa ya kok mengkal barang kaya. Jaran ngono, Pak. Kuwi sing jenenge bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Heeh. Ya Ah, men. wis. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah. Nah aku dunake mripate kok senter barang kuwi. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya muliya nek mengarep mulih kowe. Malah enteng gawe aku. Tenan, Ora ngriweke. tenan. Marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padake wong lanang ki awan ra nyambut gawe apa piye? Amben bengi Kok marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok eno sak jam. Masuk angin kok anggur turu kuwi lho. Masuk angin lho, masuk angin lho. Kene iso ngeroki lho, saking mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki lho kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor rak ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Kah, masa ya dipecak ngono ya Lah sakit. ya nek darah tinggi iki jempole ngisor bathuk truk ngono. Ah wong kuwi iki yen sen omongane gak ngono kuwi kok ono ngomongke guluku Mbok lara. rasio-sio. Lek semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon apa, saiki katon apa ngono. Yo lho. sampean iki jane sing tok gondeni napane to Mbak Walujo Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon kono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke ngono ku lara-lara. Lah ya ora usah ngrasake nek ngono kok wis ngono ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampan melu srikutan. Kowe iki ora srikutan tegese belani aku. Ayo, kowe iki Nek wong wedok diunekke ngono kuwi Intern rumah tangga. Lah nek Luar gak intern boleh nang bendina campur. sampean ki ya muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong-omong rasa nggomek aku krungu e. Lah ya sampan ora usah ngrungokke kok. Kene iki jejeli kapuk apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke, ora ngrungokke. Ayo nembang apa Hin anu? Apa aku barang tok seneni? Jenenge ikut serta. Oh, kok yo. Ayo Nduk Cahyu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah, kuwi malah disenani wong loro aku malah. Ora. Wong lanang Aku kok. jajal wani nyeneni Tatin kok abruk tenan kowe. Oh, lah ngerti. Untung bojomu ki tok unekke apa-apa ming meneng. Coba Kula entuk niku wong wedok sing meneng. Lah nek aku ngono wis tak kon ngilo ket wingi, mbok ngilo rupa. Pecah kok. amargane Goroh. kok goro. Aku lewat lho iki demet ngendi iki. Wah, kacane Lah rusak. kene ya rumangsa. Kaca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora eneng sing wah kaca ki do goroh. Wong baguse kok ngono kono kaca elek. Aku nek Wong nek ora ngakoni ya ngono kuwi. Oh. Ayo gek nembang. Ya ben, nembang apa Tin? Nggih. Nembang nggih kepiye to? Mbok kok sikik lho, ngapa? Lah iya men awet mbok kok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karang apa-apa iso sing angel ki gur nyarutang. Kae galo nganti mesake Mbak Suindra wani nyedak kae dunek-unek. Oh ya wong Lah wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ora kok tatin ngono. Lah iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra ya wis. Ora jane jenengan mbok omong lho belani ora ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trimo. Aku yang anggere sekecap Mbok iki ki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune Ora ya kaya rasah, ora rasah wong lanang ki arep elek kaya ngopo ke kuwasa. kuasa apa? ya Ora mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Kok sampean ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono jerene. eh dalam Wis kok sak paket kok darah pisah piye? Eh tundung-tundungan kok ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancae ya gur lolok terus ya men kok mancae karang duwe pikiran kabeh kok. Nah, sing Lah, Mbak jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong-wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki iki Ora. hari ibu. Oh, yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi. Wah, sampeyan yo aneh. Eh, maksudnya kedudukane lho ora anu ora wonge, ora blegere. Kedudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lah kene tak duduki apa piye? Tingkatane iki lho. Ah piye kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ah loro no. Loro no. Lho, ah, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibeteti ngono wani lho no. Wah, padake pitik. Ayo gek nembing. Eh nembing. Nembang kok nembing. Iya. Nangge bawa, Pak. Heeh. Lah iya kok arep mendang dadak benake wuwung. Wih. Apa lho? Aku dudu bojomu lho, ora Oh iya, mbok oh, kleru. Sorry. Ya Cahayu, Cahayu. Kok kok yo temak-temak. Walau gur kene yo nganti kaya kene. Aneh. Ora omong-omong kok ndumok. Lah itu kok nendang ya mureng-mureng. Aku iso mbo sindenku sawa-sawa didemok, aku mongko rung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya iki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagel nang pentrungi bojone ngene iki sampean kok aneh. Heeh, ndek ya. Lho. Kok yo demok terus? Walah ya gum demok ya nyon demok nek ora trimo kowe iki. Aku gak iso gelem, gak iso gelem no. Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kuwi kok mencereng ya. Gedheke senter. Tawani nek ngono nek tati nek. Apa? Apa omonganmu nih ya? Ora muni aku mejen. Dina Minggu nang gembira loka. Udu kuwi. Kang tak anti Sake bojone terus delek-delek ae. Terus ra doyan mangan 3 tahun ra mangan kae ngarep apa. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelumules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih nggih mengke kula nggih. Lah sing bayari kredite omah sapa kok dadi kuwi wit kompor nganti kolor kredit kuwi. Anggere esuk antri gur dayoh nagih utang. Bojoku ki pinter utang. Lah wong yo ngragati sampeyan kok. Wong sampean kathoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora kathokan. Tak kathokan, Mbah. Tegese nganggo sarung lho, Nok. Ora deng ya ora sarungan Pak kathokan. Nah, adus Tina meni ngayang kuaci iki doceki. Lah ya piye nek ra denceki? Mbokmu gedheke dine kuaci sak bungkus gocong kabuk. Lah mumbruk. Aku kira sing marai sampean to. Kepiye Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau? Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok. Ya beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Darah biru. Darah biru? Oh, lah ketuthuk jempolku mbiyen. Tak kira konglomerat ngono. Lah aku ki keluarga jeron beteng. Ya pasane kodhok yuyu ngono kuwi nok. Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijer Ora kok nyemayani. Pinter golek utangan. Kira Mbah Wailu ya. Lho, ra ya ra mung aku dhewe ta Pak Ne. Ndane suwe-suwe iki do sengak ngeyel iki. Alasan ngandaran. Ngender jen. Penggendar ki nek saking trampile ngono. Ngandaran duka. Reng ding terereng. Tangane jan terampil ya. Lah ngopo sorry. Aku wis ora Bendene nganti dumpyuk. Kudune tung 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 bulan tu tak tu brung. Sama ta Bimo ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa jenenge di luar batas kok kayak. Oh, ngger nuthuk bendewe kok kleru. Ayo, penabung kok nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis, bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku jane cucul ki kaya owel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Jan-jane kowe ning Cangik niki wae. Nggih. Matur sembah nuwun. Iya, ya. Isih kurang siji. Edan kowe iki wis jam 1 luwih lho, no. Ora apa-apa. Santai wae. Iya. Engko pancen tak angkah bubar limbuhan ki 2:30. Wo. Dadi engko kari deg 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 rampung. Iya. Ayo Mbak Ayu, Mbak edan tenan. Nek ora cekae dagelan ngene iki suwe ora ketemu. Mboten napa-napa. Lah napa abote kula nang kene wis kok. Ah iya ya. Aduh alon-alon nok. Walah lali ora tak tulungi. Aku piye nek gelem men munggah neh kek tulungono. Ya ora sesuk ngono kuwi terusan. Kene yuk, Cahayu. Aku arep nembang apa, Nduk? Lah dawe napa? Ya takono to nyopreso karo sing dawuh. Nek aku ndak jar kowe muni apa kowe bayar kok ora cilaka aku malah ae kok. Ora, ora, ora kowe bayar ora. Mbah Waluyo tak takono Mbah Waluyo. Nek aku wis kulino tok takoni kok. Iya. Mbah Waluyo nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa, sakarepmu arep nembang apa, sing penting penak dirungokke. Apa? Nggih. Lah apa nggih? Lah mbuh. Ya. Arep ngaturke apa? Iya. Sing nah, cacak kuwi. Cacak niku Na nggih. na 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 na. Iku prasetyane ati. Ya, kuwi berarti Mbah Waluyo nyuwun dinteni. Ya. Apa Mbah Waluyo kon dhisik wae. Ora apa-apa. Kae bojomu guyu seneng banget kae. Lah niku mau rencanane ajeng nginep kok, Mas. Oh. Ora aku ora nggo KTP kok. Ah wong nyatane mau engko aku tekan gara-gara kepepete mburi selo arep turu nggone Mbak Cangik ngono to. Lah iya mulya dhewe kowe. Ora apa-apa. Wis syukur. Nek padha ora apa-apane ya malah tentrem. Iya. Sampeyan yo gur ngriweki ana omah. Ayo, Mbak. Ayo, Iya. Ya, kuwi langsung wae. Oke. Na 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 na. Biolane biola, biola. Heru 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 kon biola heru. Kok iso? Kaya tau wis tau ora nyekel aku. Oh. Kok saiki ra digawe kok dicekelke kok ya jajake. Multi talent kok nggih. Multi talent. Multi talent. Iya. Mangga. Sritenan nang pasir.